Alhamdulillah trek. Oh, besar ini kayaknya. Wah, babon lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Kali ini mau mengulang spot yang kemarin lagi nih. Soalnya ketagihan tarikan kemarin nih sama Susir. Nanti ada temennya nih di belakang. Ini lagi ngeracik umpan teman-teman pakai biasa pelet. Nanti mau coba pakai esen jagung, mudah-mudahan jitu racikannya nanti. Ikan-ikan pada rakus, kita mau meracik dulu. Wah, kayaknya ada yang datang ini teman-teman. Oh, ternyata ada wong boyongan iki, dulur tuwa piye kabare iki. Cuk, apik lur yo. Iki mancing perdana ketok iki. Perdana tenan Cuh. Iki. Kang Priyo ketemu kemplat prak. Boyong ngimpi iki. Kan ini siapa ini ya? Susi Rebel. Wah, Susi Rebel lur ini, Pak. Ini pasti seru ini nanti mancingnya. Mudah-mudahan spot baru banyak. Ketemu sahabat lama ini. Dan ini sahabat baru Susi Rebel ya. Tak sambi ngeracik dhisik ya lur. Ngeracik dulu. Siap. Ini mau ngelempar perdana teman-teman nih. Kita duluan dulu ya lur. Yo, masuk. Tukang Priyo masih baru siap-siap. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, entek piye to? Wes angel lur iki. Bagaimana ini? Benange sampai entek wah. Angel wes kowe. Andalan rasa tenan. Mane lur. Di mana ini? Aku yo ono PN omah kali nah kita wong ya kan lali ngono iki. Ternyata kedatangan temen baru lagi nih. Wah, Kang Dewo yang kemarin strak ngacangin aku. Aku sore ngacangi madun. Madun tak kacangi. Madun ning kene joran kuning kono karo ning pangan gunaku kabeh nih. Gunaku strak, Lur. Lanjut.
Wah, kuwi nek. Wah, oh, weteng-weteng jan. Gimana perasaannya nih? Alhamdulillah agak dadi gimana. Kang Dewa panik ora? Panik, Mas. Susi panik ke orang. Moncel. Waduh, ngono. Lur. Orang gak sepatu ya. Ora popo. Wes ora popo. Penting iki trek. Heeh, manut. Berjuang, Lur, berjuang. Kok munggah iwake demi menghibur para pemirsa ini. Ngisor kang, ngisor kang, jangkut ngisor. Alhamdulillah. Maaf. Kumpah sih. Jalan apa kang? Ono ding. Ono. Langsung juga ini kok. Piro. Sewu. Alhamdulillah, babon. Babon. Ngisor. Mantap. Wis padha mau lho ya. 4 kilo iki. Kayake 5 4 kilo. 5 kilo to. Mantap. Nek tak mulo pri mau timbangan karo timbangan. Lanjut 2 kilo. Iki piye iki? Rilis opo piye? 4 kilo. Saon ya tak iki. 4,1 kilo. Lagi hamil ini, Nur. Rilis ya, sayang. Ben apa? Berkembang biak. Rilis opo ora? Dekekne sik wae lho. Gawe yo dalu. Alhamdulillah. Trek. Wah. Besar ini kayaknya. Wah, bangun lah. Bapun meneh. Abot lur. Aduh lepas. Ternyata masih ada. Goblok. Teh ngeprank. Bikin penonton. Senggol lah. Oh, dure apa ning sore iki? Oh, dure. Dure kayane. Dure. Iso lho. Yo, nyambi parane iki. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Nah. Ora kok. Kang Dewa ora muncal sotrak-sotrak lho. Yo langsung tak jongen nang keplot. Entar. Duh, parane teko ngendi kuwi? Wis kono ae sebelah pinggir pisan. Sampai yang nonton. Oh, ikan mas. Enak. Oh. Langsung moncel. Apa mau? Muncul, guys. Hancur tenan. Hancur. Aduh, kok rasane. Iki ditonton orang Taiwan lho. Cintane, Lur. Ikan lepas. Aduh, gak iso turu iki engko. Kang Rio, jurang piye kok ateng ae iki? Anggar buntal, melemparkan lagi, Lur. Bah, ini strike lah, gimana ini? Mau lempar strike lagi. Kan Dewa, belum padha enggak? Ora paning urung apa-apa lur, muncul urung. Oke, prepare lur. Nah. Wah, kan masih banyak lur.
saya jadi penonton loh. Dengar-dengar berita kemarin katanya sungai ini minggu depan dipindah lur. Jadi nggak bisa main lagi sungainya dipindah. Pohopowi. Silver. Wah, iwa enak. Satu len. Lompat. Alhamdulillah. Trek ketiga. Mantap lur ya Allah. Jadi penonton ini hari. Kang Dewa iya iki. Waduh, jadi penonton Kang. Waduh Kang iki Kang Priyo iki ora obah iki dadi penonton. Ya, saya nonton juga ya, Lur. 3 kilo. Mantap. Enggak tahu nih, timbang belum. Ya, lanjut, Kang. Terus nge-prepare tuh. Ini menuju 4 kilo kayaknya ini, teman-teman. Silver. Alhamdulillah strike ketiga ini. Lanjut ya. Tadinya mau melempar ini lur, langsung satunya stres ini. Kita lempar lagi. Step naik. Iya Kang. Iwake nggone nang kene kabeh. Ora ning kono-kono, cuman urung wayahe mangan jadi untalno, mosok wis strek meneh iki ora penak aku. Mundur. Kita cek dulu teman-teman. Soalnya udah ngendurin nih. Ora. Iki pemainnya si Cimutung malah iki. Ngene iki mbok video lho. Ora apa-apa kan. Ono wis tak lurus. Iki mancing perdana malahan mutung iki piye? Tapi nyatane ya wis oleh sekonten ngono kae. Cah. Hebat emang ora gimana kae. Langsung dikukuti pancingnya. Ngamuk iki. Lho iki Kang Dewo. Hah? Mun aku strike. Alhamdulillah strike lur mun aku. Nih double strike nih. Kempot vlog bersama Kang Dewo. Nggon aku ndi? Nggon aku ora strike. Aduh, oh, angel penonton lur iki. Wah, mantep lur. Delok ento. Pi. Kang Dewo malah sing mulai. Mun aku ora. Ora apa-apa, 5 menit langsung disambar lur. Mantap. Langsung disambar. Langsung nyamber. Wah, mantap tenan Kang iki. Merekam terus. Wah, wah dorane arep ceklek. Iwa opo iki? Tebakanku iwa. Grass cap iki koyone iki. Wah, dolare lho, dorane lho. Hati-hati. Muncul. Penasaran iki aku. Rangetok-ngetok. Jeneng kono kok wae. Silver, silver iki. Kok ora
Ketoro silver kae. Ya kae lho. Tapi ukurannya jumbo iki. Loh, ya aku ya. Silver. Silver ya. Wes. Silver. Piye perasaannya Kang? Hancur. Kang Priyo hancur. Tapi tadi di aku yang nak medun sampai nurung reget. Aku sih kadung reget. Buh, babon ini. Belum tuh. Wajur. Iki kang keplos belum. Bantu iki lur. Ini sing tukang meluncur. Penyelamat ya. Sekang. Lambi putih ya kok rupanya dah yo. Wih, mantap. Wah, 5 kilo ya. Wih, mantap. Udah nih, iki. Gua mulai iki. Wah, gede tenan lho iki. Karo tang. Tenan guna kono tang. Karo tang. Yo. Oh. Mending menan nih awak. Kang Priyo ajur, lur. Kira apa nih piranti nih apa ini apa? Evo Omega Bass Game yo wes sedang cekelen nih wakmu kae mantap Rero Shimano Alivio halus alhamdulillah strike nih teman-teman mabur doranku mabur. Bang keempat vlog nih, strike. Oh, jarahnya sampai. Oh, bang keempat strike lor. Wih, jarahnya lor ya Allah. Iya, sampai gak ngomong lor. Ini sorono, kata-kata. Iya kang. Ajur. Mantap. Ini parah nih. Nyangkut. Dhuwur kayane, Kang? Dhuwur. Heeh. Nah. Ngisor loh. Per iki, ya anu greget. Greget. Koyone. Nyangkut lah ngendine. Dhuwur loh, dhuwur loh. Langsung rono ngisor. Wes langsung rono ae, mudun rono liwat rono. Capitan kae nang kono. Kok duncale? Ya wes. Kae parane langsung ruwono minggir kok. Capitane duncale yo, tenang ae. Tenang wes. Alhamdulillah kita selamat juga strike lho. Oke. Silver. Silver. Langsung diangkat. Berapa kilo?
4 kilo. Wah, 4 kilo. 4 kilo. Bersih. Masuk. Oke, lanjut. Oh. Lanjut strike berikutnya ya, sob pemirsa. Kencengi sih. Wes kena lo kuwi. Dindingnya cuma sih. Nikmatin dulu. Iya. Iya, ketok lah. Kapitan, Kang, Dewo. Kapitannya yang di mau? Kono, kono, kono. Iwa, kono. Terjun. Mantep lur. Monster kabeh iki. Monster kabeh pokoke kaangkat kabeh. Cilik kuwi rada. Ini lebih kecil, tadi 4 kilo, sekarang 2 kilo. Rutang. Ini rilis kok. Rilis wae. Ini kolam dulu kok ya.